Inovasi media pembelajaran interaktif Semolita. Seneng moco literasi kata. Kangge anak usia gangsal sampai 6 tahun fase pondasi. Topikipun tanaman, subtopike kembang. Nah, bocah-bocah pencet tombol mulai, wonten tombol start nggih. Saderenge dimulai belajar dina iki, sinten sing purun diajak tebak gambar karo Bu Guru? Coba diangkat tangane, pinter. Nah, bocah-bocah, coba pilihan kira-kira tebak gambar sing disimpen Bu Guru wonten gambar napa nggih? Sing ning mburine angka ana angka setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6. Coba saiki bocah-bocah pengen buka sing angka pinten? Coba. Saderenge dimulai belajar dina iki, sinten sing purun dikenalno karo menu utama sing sampun didamel Bu Guru kanggo sinau basa Jawa dina iki. Salah setunggale wonten tujuan pembelajaran, wonten materi pembelajaran, wonten latihan, wonten pengembang, wonten referensi sing didamel Bu Guru nggawe menu-menu kanggo media pembelajaran interaktif belajar kanggo kalian putra-putrine Bu Guru sedaya nggih. Lah terus piye Bu Guru carane? Sampean milih menu, ana menu tujuan pembelajaran, mungkin di pencet nggih tulisan tujuan pembelajaran. Mangke wonten tujuan pembelajaran sing sampun disiapno Bu Guru kanggo bocah-bocah sing dadi belajar dina iki. Nggih, monggo dicoba riyin. Tujuan pembelajaran basa Jawa ing dina iki yaiku kaping setunggal, bocah-bocah mampu nyimak lan memahami pesan sederhana. Ingkang nomor kalih, bocah-bocah mampu mengenal simbol, teks, visual, aksara lan fonem coding. Nah, nomor 3, bocah-bocah mampu mengenal huruf M kangge persiapan kegiatan pramembaca utawa keaksaraan ingkang awal. Nah, seru nggih tujuan pembelajarane dina iki. Semangat nggih belajare. Materi pembelajaran ana ing dina iki, bocah-bocah arep dijak sinau karo Bu Guru. Materine sinau arane kembang. Kira-kira ana kembang napa mawon sing sampun dikenali bocah-bocah ana ing sekitare omahe bocah-bocah. Ayo coba sebutno macem-maceme kembang sing huruf awalane M. Coba dieling-eling ana kembang apa wae nggih sing awalane huruf M. Nah, sakniki pencet tombol sing ana sisih
pencet mangke dilanjutno materi sak lajengipun. Monggo. Arane kembang sing huruf awalane M. Coba ana kembang napa mawon sing digambar ning bu guru iki kembang napa? Nggih, pinter, kembang mawar. Wonten kembang mawar. Terus sing niki kembang napa? Nggih, pinter, iki jenenge kembang melati. Terus sing nomor 3 niki kembang napa? Nggih, niki kembang matahari. Nah, kembang-kembang iki sing wonten gambare, wonten tulisane niki ngangge huruf awalan M. Mawar huruf awalane M. Melati huruf awalane M. Matahari huruf awalane nggih M. Nah, coba dilanjutno malih, pencet tombol sing sisih tengen nggih. Nah, sakniki ayo padha dikenali nggih. Kembang sing sampun ditampilno Bu Guru ning layar iki coba kembang napa? Kembang mawar. Lah, kembang mawar iku ciri-cirine kembange warna-warni, wonten durine. Dadi ning batange iku wonten durine, wonten rine utawa duri. Lah, bocah-bocah lek nyekeli kembang mawar iku kudu hati merga wonten durine. Lah mawar iku huruf awalane M, terus A, terus W, terus A, terus R. Pinter. Saniki dilanjutno materi selanjutnya. Tekan nggih tombol ing wonten sisih tengen. Kembang sing nomor kalih yaiku kembang melati. Kembang melati iku cirine kembange warnane putih utawa pethak nggih lek basa Jawane, basa Indonesiane putih, lek basa Jawane pethak. Terus cirine sing nomor kalih yaiku kembang melati iku wangi ambune. Jadi baune harum nggih lek bahasa Indonesia, basa Jawane wangi ambune. Terus kembang melati iki yo iso digawe hiasan nggih, biasane didamel hiasane manten. Terus baune seger wangi, warnane putih. Iku ciri-cirine kembang melati. Pinter, dilanjutno malih materine ning sisih tengen nggih. Kembang salanjute yaiku sing ape dipelajari kembang matahari. Ciri-cirine kembang matahari yaiku warnane kuning utawa jeni. Nah, basa Indonesiane kuning, lek basa Jawane jeni nggih. Dieling-eling nggih, lek kuning jeni. Lah, ciri sing nomor kalih bunga matahari utawa kembang matahari iku kelopake amba. Kelopake amba terus wonten bijine, ana isine. Lah, isine iku sing jenenge isi kembang matahari iku jenenge diarani kuaci nggih. Jadi isine kembang matahari iku diarani kuaci. Kembange warna kuning, kelopake amba. Lah iku sing jenenge kembang matahari. Bocah-bocah, dek wau sampun dijelasno Bu Guru arane kembang napa mawon sing huruf awalane M nggih. Wonten kembang mawar, melati, matahari. Sakniki bocah-bocah wayahe latihan. Latihan napa Bu Guru? Sing nomor setunggal yaiku bermain puzzle. Nomor kalih menjawab pertanyaan. Nomor 3 berhitung. Nomor sekawan mengurutkan pola bunga, bermain coding. Nah, carane piye? Mangke Bu Guru bentuk
dados 3 kelompok nggih, wonten kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok 3. Lah, sing pertama sing sepindah nggih bermain puzzle, mangke kelompok niku sarengan. Nah, mangke damel laptop sing sampun disiapno Bu Guru. Kelompok pundi sing paling cepet? Nah, mangke niku sing dapat hadiah dari Bu Guru. Tapi semuanya juga harus semangat, mangke tetap dapat hadiah semuanya, nggih. Terus pertanyaan nomor kalih menjawab pertanyaan, berhitung mengurutkan pola, nggih. Kelompok maju menjawab tenggene papan interaktif panel atau di papan smartboard, nggih. Monggo ayo semangat kita latihan bareng-bareng kelompok, nggih. Pertanyaan utawa pacelaton ingkang nomor setunggal, bocah-bocah, jenise kembang sing cocok karo huruf awalane M iku ana kembang nopo? Sing cocok lho nggih, ana gambare, cocok karo huruf E. Coba bocah-bocah pilih, diklik salah setunggale gambar sing sampun disiapno Bu Guru. Coba dicoba riyin. Pertanyaan ingkang nomor kalih yaiku kembang melati ku wernane napa nggih? Pilihane wonten putih utawa pethak. Nomor kalih pilihane ijem utawa ijo. Apa sing warnane abang? Nah, dipilih nggih salah siji. Kira-kira sing kembang melati mau warnane napa nggih? Monggo diklik. Pertanyaan ingkang nomor 3, huruf terakhir pungkasane huruf sing ana ning kata kembang matahari iku wonten huruf napa nggih? Matahari. Dadi sing paling pungkasan, paling mburi dhewe ana huruf apa? Coba diklik. Selamat, jawabannya bener, leres. Nah, leres iki jawabannya, cocok iki. Jawabannya bener. Selamat nggih, semangat belajar. Pangapunten nggih, pangapunten, jawabannya kurang tepat. Nggih, dibaleni maneh. Belajar maneh nggih. Selamat, jawabannya bener, leres. Nah, leres iki jawabannya, cocok iki. Jawabannya bener. Selamat nggih, semangat belajar. Pangapunten nggih, pangapunten, jawabannya kurang tepat. Nggih, dibaleni maneh. Belajar maneh nggih. Selamat, jawabannya benar, tepat, hebat. Pangapunten, jawabannya kurang tepat. Saniki ayo bocah-bocah belajar ngitung nggih. Nomor setunggal. Ayo pertanyaan nomor setunggal. Ana pira jumlahe kembang mawar sing sampun disiapno Bu Guru ning layar iki, Cah? Yo diitung. Terus nek sampun diitung, dipilih angka sing sampun disiapno ning pinggire. Kira-kira jumlahe ana pira? Diitung nggih. Pertanyaan sing nomor kalih yaiku
Ono piro jumlahe kembang melati. Nah, disiapno Bu Guru wonten gambare kembang melati. Terus dipilih angka sing wonten sisih pinggire. Diklik angka sing dadi pilihane bocah-bocah. Oke. Pertanyaan sing nomor 3, coba sebutno jumlahe kembang matahari. Nah, kembang matahari sing sampun disiapno gambare karo Bu Guru ning layar, coba dihitung wonten pinten jumlahe. Mengke dipilih angka sing cocok karo jumlahe kembang matahari. Nggih, monggo dihitung. Selamat, jawabannya bener, cocok. Selamat, semangat nggih. Pangapunten nggih, jawabannya kurang tepat nggih. Coba dibaleni maneh. Selamat, jawabannya bener utawa tepat, cocok nggih jawabannya. Ngapunten, jawabannya kurang tepat nggih. Dibaleni maneh, belajar maneh nggih. Ngapunten, jawabannya kurang tepat nggih. Dibaleni maneh, belajar maneh nggih. Selamat, jawabannya bener, cocok nggih jawabannya. Latihan sing nomor 3 iki bocah-bocah wonten kegiatan ngurutno polane gambar kembang. Jadi wonten kupu-kupu, iki ceritane ana kupu-kupu lagi mabur ning dhuwur taman kembang. Jadi kembange ning taman iku ning dhuwure ana kupu-kupune. Nah, kupu-kupune iku dheweke arep ngurutake pola kembang. Mabur saka siji kembang menyang kembang liyane kanthi pola sing padha nggih. Dadi belajar coding, mengurutkan pola gambar. Dadi bocah-bocah dijak sinau coding dina iki ngurutno pola gambar. Coba nggih dibantu, tulung dibantu kupu-kupune nentokne pilihane. Kira-kira mencloke kupu-kupu iku ning kembang nopo nggih? Dibantu yo belajar coding, bocah-bocah ben pinter nggih. Ayo dicoba riyen. Nah, kupu-kupune iku sek bingung kira-kira dheke ape ngurutno kembang. Iku ana kembang mawar, terus matahari, mawar, matahari. Nah, terus salanjutnya kupu-kupu iku mencloke ning kembang nopo? Yo dipilih. Kira-kira kanggo ngurutno pola sing padha iku kupu-kupu mencloke ning kembang mawar utawa kembang matahari. Coba dipilih. Sakniki kupu-kupune isih bingung arep menclok ning kembang nopo. Saiki polane ganti nggih. Ning kono wonten kembang melati, kembang mawar, matahari, melati, mawar. Terus salanjute kembang nopo? Ayo kupu-kupune menclok ning kembang nopo sing cocok karo pola gambar sing sampun disiapno Bu Guru. Ayo coba. Selamat, jawabannya bener. Semangat nggih, belajarnya nggih.
Pangapunten, jawabannya kurang tepat. Coba dibaleni maneh. Semangat nggih belajar malih. Selamat, jawabannya bener. Semangat nggih belajarnya nggih. Ngapunten, jawabannya kurang tepat nggih. Coba dibaleni maneh. Nah, media pembelajaran interaktif muatan lokal basa Jawa ning dina iki sing nyusun utawa tim pengembange yaiku kreatore Budarwati, editore Budarwati, pengisi suarane Budarwati. Lah, tahun pembuatane iki tahun 2000 selawe nggih 2000 dadi diciptakno inovasi pembelajaran media interaktif iki ning tahun 2000 selawe kanggo bocah-bocah TK Tunas Harapan nggih. Referensi sing didamel Bu Guru nggawe media pembelajaran interaktif basa Jawa iki Bu Guru nganggo Canva for Education, nganggo YouTube, nganggo Pinterest nggih. Jadi dikolaborasino antarane Canva for Education, YouTube, Pinterest. Nah, niki dadi media pembelajaran interaktif. Iku salah sijine inovasi pembelajaran sing diciptakno Budarwati kanggo pembelajaran muatan lokal basa Jawa teng TK Tunas Harapan, Desa Njarurejo, Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban. Matur nuwun, sampun badhe nggih belajare bocah-bocah sing pinter, rajin sekolahe, manut karo gurune, manut karo bapak ibuke, bocah pinter nggih.